Dulur-dulur katuran kasun makembal monteng sasono manggung gembira mahisa budaya sesarakan kelan pro audio sugeng para pamirsa monggo sami sukarana kesenian kita nangge jaranan maisa budaya mijil saking tulung agung kang dipimpin Bapak Misman nadya leluri budaya mesaya Prayitno mula padha sing ati-ati Sri Kandi Maisa Budaya yo oh yo
ya para Sri Kandi Mahesa Budaya ket mijil saking Weladang Kali Songkromo manpoe kesit-kesit ayu-ayu lan uga trengginas-trengginas ger ayo yuk katon sigrak pan katon sigrak lan uga gumregah anggone ngayahi pakaryan hanite turangga man bos lok yuk yak ho de ho ho yo padha sing ati-ati dalane rada lunyu sithik nger kowe dalane rada lunyu sithik aduh was oh no ah hey oh hey ayo dong mas kaya mangkene kowe iki para putra putri saking Mahesa Budaya Bapak Meswan yo nggih Bapak Meswan. Ayo lho Mah, Mamah. Mas Asep matur nuwun saking Leladan Latah Kediri matur nuwun rawuhipun. Asik. Yo. Yo. Ayo londo goyangane goyang kiri goyang kanan Mahesa Budaya ayo rame-rame prakanca padha nonton jaranane senggal kiri senggal kanan ser aduh enake goyang kiri goyang kanan yo lole pancen asik jaranane lenggat lenggut goyangane Mahesa Budaya ayo lolon kiri awake kaku kabeh run suara jogetke bakrun Mahesa Budaya yo lho. Bapak Meswan. Sesarakan kalian UMKM Tulungagung. Ayo doa ini nyedak kene nduk ayo. Hop. Jos. Ricik gumricik grem
mise wis teko sedhela maneh tepake wis teko nyong kaget aduh pika beton apa bungkus beton iku isin apa ayo man kembar cacahing wonten sekawan Pak yo os yo la oh kembar cacahing wonten sekawan pasuryane ayu-ayu nggih yo man busananipun cumareng kang arupi kuning man boyo kuning nggih lho yo yo os lo op siji diaturke ya man siji diaturke iki lo tampan ana musaka op la oh sareh ditata barisane iki oh bos lah yo ha oh ha jos lo ya ha ya oh ha lo jos yo hey yo yo ha oh ha ha oh ha ha oh ha ha oh jos yo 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 lo Keluarga besar Tulungagung
matur nuwun. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyune gugah kenangan. Saben liwat tumuju ning Brangwetan. Loh tumetes atiku tratapan. Lenggah jejer sun alus rikmane. Koran lawas pinangka dadi kasuri. Catur netra laras tembang asmara. Sumi lirik angin gugah rasa. Boyo eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes. Karangkates ninggal trasana aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki ana ing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngeteni Karangkates ninggal tresna kang sejati. Yo. Hai yo lo. Goyang sidik. Jos. Katuran pinara Mas Yayan lan ugi pun kanca-kanca Bulurejo masuk hae sesarangan Mahesa Budaya dan juga keluarga besar UMKM Tulungagung yang berada di pabrik gula Mojo Panggung. Selamat malam, sugeng rawuh Pak Mirun. Lagi katuran pinara. Ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge tetanae seni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya matuk jogete mantuk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan
senggake goyang sithik jos. Oh goyang sithik. Matur nuwun rawuhipun Pak Mirun. Iki suwe ra ketemu ya Pak Mirun iki rawuh nggih. Ayo. Oh la op. Lo. Os ya. Yo iki kira diarani para Sri Kandi Mahesa Budaya. Wos, yuk lah. Ayo Pak. Lah. Ayo roto. Wos. Yo, yeah, Yo, no, yeah, yeah, no, yeah, Ayo lo, jos, ya, yo, ya, goyang sidik, jos, ya, bikin lo Mahesa Budaya, ayo lo, ya, jos.
dirimu wis ra ana wong ayu dik kejaba omong sliramu merga dirimu paling istimewa bagiku. Sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas seneng retengi wedoan bakal ayam tentrem anggo ning urip bebrayan. Mahesa Budaya Putri Oh ya Oh yoi Oh lah Ah Oh ya selingkuh mlebu koran Pak Agus Bendungan Rawuh matur nuwun lan ugi Mas Yayan terima kasih.
Ayo dong. Oi. Yo. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Yeah. Ah. Yeah. Ayo kira prayitna Mahesa budaya sing ati-ati Sri Kandi kembar jangkep cacing wonten sekawan kang sampun ngaturaken Raden Jegowetan kira